nek masalah ayem tentrem tergantung pribadine dhewe. Dadi ayem nek ganggas waras padha, sehat padha. Nek ayem tentrem niku tergantung pribadine dhewe. Kadang sugih ya ora iso ayem tentrem. Wis dibondo donya ya ora iso ayem tentrem. Bojone ayu ya ora iso ayem tentrem. Duwe dhuwit ya ora iso ayem tentrem. Lah ayem tentrem niki wau mapane eleng ati, wujude rasa. Ayem tentrem iki mapane eneng ati, munggahe ning pikiran, wujude rasa. Lah supaya rasa ayem tentrem niku jane namung sitok tok.